Halo, assalamualaikum. Halo yang nembe balik saka gedung. Iya. Mau Mm-mm. mau tak silent ora entuk ngetik HP. Iya. Dulunan HP wis bisa yo. Iya. Mm-mm. Iki nembe tekan omah entuk snack atak pangan iki karo Wulan. Iya. Snack nasi ayam goreng lho. Iya. Aku mau kan sarapan bubur arep ning gedung. Mau mangkat jam 09.00 ya kan. Jam 9 mau ya mangkat. Lah aku main ngebel ya nah ngono. Ora aku nang ibuku. Oh, mangkat lah ngerti kamu tak telepon. Lah nek sampai jam piro? Iki lebih balik. Hmm? Lebih balik. Oh. Mau aku berangkat jam 09.00. Iya. Iki senene Ibu. Iki tekan omah lembe. Lebih tekan rumah. Iya. Lah nyonya nih nyonya. Garap buku. Garap PR. Oh. Iya. Ayo rumahan. Durung. Mak merang. Iya. Iki surat undangan guang kan. Iya pulang. Sampur kok. Foto moyang ya kata ya. Iya. Bayar 100. Bayar 100.000 kemarin 100.000. Iki kok seminggu enggak 100.000 bayar bulan poso gitu ya. Bulan poso kan kini buka. Tapi setelah habis terawih, tapi rentok mejeng ning njaba. Iya. Ning jero, bayar 100 mengko minggu depan ilang yo. Ora apa-apa sing penting iso kerja ya. Iya. Habis terawih nyong ngantuk. Nek sing kerja kok isu, lah nyong habis terawih. Habis terawih kan maksudnya bengi, bari isa. Bar ngantuk bar buka. Atau ayah tak dongake untuk rezeki. Ya. Iya mas, ya wes sehat-sehat mama. Ya sehat-sehat mama. Amin. Sering bersyukur ya mas. Iya sayang. Kalau sering mainkan. Iya sayang. Bariki aku. Curah. Iya, bariki aku ngono ya. Iya sayangku, ora apa-apa rene saiki ora apa-apa. Selamat ora. Iya, gampang. Iya. Assalamualaikum ya mas. Waalaikumsalam. Sayang mama. Iya. Assalamualaikum.